Abdul Qadir Tuhan kang luwih suka maring yang sukma jati lawan Tuhan suka maring nabi utusan iya ki Tuhan sun tingali pejabat Tuhan desa kamu mesti langsung tingali Tuhan monggo ingin syarat Tuhan yang benci duwe panganika ingat sabun minbar sagung ingkang para wali iku sedaya Ihsan pada ta'lim lana sakuni sake waliyullah pundaki aningan sari dalam akaning wong hamil wong iku panangakon Tuhan sabisa using ngucap gaos iku tanah kahati sasampuning gaos ikutan katinggalan mangka Abdullah angin satu nyata Syabdul Qadir jalani yang keberak yang widian oleh berkah enggaos punika lawan cinarita sesampuning mangkana anak narus lami-lami tapi mangsaning jemeneng aulia Syabdul Qadir jalan datana sadaya nyatane gaos inguni mapan penikah sadaya kalingan daning Syabdul Qadir ndoko kumpulan lawan paulia kalawan wong alimanim mewa wong hasa-hasa tau Ingat maliki kusumai dan ngucap yang sakit para wali satu pada saking para wali aning dalam makan sikil isun sadaya punaging kang para wali maka sagung yang para wali sadaya sarju termiwah kapti Amitu pada saking wali Allah agung akan tu aulia kang dinanggung paribadi cinaritakan malenak sakomang sangaji natay ngabagda maka anak ing sakwapos ing dasarun nyelamana maring naren turki saprak tandingan prajaroman nak sakora jerman ingali Mari anak sako mamut kirun waruhan anak sako yang maling alim serta pasihan pira-pira kang ilmi maka raja mengempelatkan sakato yang kangaran pisisin tegasai punika panel sorok maka panatan nasrani kinan managa dening naren kutub rabbani wal arifi samadani Allah Zaid Sehmuidin Abdul Qadir Jalani ngadu susul anak sakup pada dan Nasrani
Sewiji tanamang pamalasarik izin ilmi nyata naksa kok sinihan dening sangaji malawat kinunjung linggi anak sako maka uslami lami anak sako tuming liwada dia putra dari bupati kang masikan cawat nani ayo anak sabok kalewat tening kasmaran tanpa nana guling maka anak saka matur ing narendra dan baring sang putri kinarya karo angin serina pati datang ayon bemantung anak saka saingra aglapati agar nasri makan king sako irakel perang dari orang labat agama Nasrani kutub Rabbani wal arif samadani Allah Zaid